Penting visi misine. Mikir barang pada ake. Tuku mau keju ya. Tuku keju nggo panganan. Cakep gitu loh Pak. Baleni ya. Tuku keju nggo panganan. Cakep. Ya ngono seneng aku. Tuku keju nggo panganan. Cakep. Ya seneng ya. Suka maju tak dongakno iso memberikan hasil pangan lan kesejahteraan. Wah, hebat. Sing utamai sing jenenge hasil pangan para tani kuwi iso segudang iso akeh. Nek hasil pangan akeh berarti uripe sejahtera. Betul ora? Meneh. 10 paling ora. Mbak ya aja nek aja. Ada salju. Ada salju di tengah kota. Ya, cakep ilang. Ada salju di tengah kota. Sukomaju saya doakan memberikan pelayanan terbaik untuk anggota. Wah, iya. Itu penting soalnya koperasi isine ki anggota dan anggota. Dadi ra ono sing ndi sing dhuwur, ra ono sing rendah, kabeh duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Dadi nek ana anggotane sing susah, sing anggota liyane kudu nulungi. Sapa sing keluwihan ya engko iso saling sumbangsi satu sama lain. Kuwi tegese asas gotong royong kuwi mau. Asas gotong royong, jadi saling membantu. Bu, itu biar apa perekonomian dalam koperasi itu jalan dan petani-petani sejahtera. Betul. Gitu. Yang Terus ketiga. meneh. Apa ya? Sing ketiga. Rodo keju, rodo meriang. Makasih lho, Pak. Tak dongakno sing ning koperasi Sukomaju iki akeh sing utang. Loh, kok dongamu elek ngono piye maksude? Loh, penting loh Pak. Utang dalam koperasi itu penting. Kalau nggak ada yang utang, duit nggak berputar. Jadi kalau cuma nyimpen doang, itu tuh koperasi ngasih bunga tok. Itu malah marake susah bangkrut. Tapi nek ono sing utang, kan sing utang memberi bunga. Betul. Duitnya saya akeh, duitnya kesejahteraan anggota saya akeh. Engko entuk RAT pas zaman apa rapat akhir tahun. Nah, RAT engko entuk duit saka hasil SHU utawa sisa hasil usahaku mau. Dadi sing penting utang ku ya penting dalam koperasi. Ya, aku meneng-meneng wis tahu aku nyimpen ning koperasi gitu loh. Nyimpen mau utang. Ya nyimpen ya utang. Nek akeh nyimpene. Jadinya itu malah nggak bagus. Nek iso akeh utange. Apa? Iya, bener. Iya, karena koperasi nggen kampusku kae pancen digalakkan ayo kabeh kudu utang ngono kuwi. Karena nek utang ya kudu sing penting tertib bayar ya, tetep bayar. Tertib ora kok nganti ditekani. Kene wayahe bayar itu menyusahkan anggota lainnya. Jadi nek utang eling kudu bayar kapan, tepat waktu itu yang penting. Kalau kayak gitu semua sejahtera, semua anggota akan menjadi sejahtera. Weh piye? Dari pantun iso belajar koperasi tau setetek-setetek reti ya ta. Setitik-setitik. Iya, setitik-setitik. Iki ora Dikit-dikit paham ora. bisa paham tentang koperasi. Ya intine ben kabeh iso sejahtera. Yo anggotane syukur-syukur tambah anggotane bisa ngajak temen yang lainnya biar koperasi tetap eksis, nggak kalah sama organisasi penyimpanan keuangan lainnya. Betul. Saya ngene, Mbak, nuwun sewu, Mbak. Saiki hubungannya sing jenenge koperasi itulah intisarinya menyejahterakan anggota, meraih keuntungan yang luar biasa. Ya. Nah, lek nggih nanggap wayang ngene iki, koperasi otomatis lak iki mesti ngetokke dhuwit sing ora sithik. Ya. Ngene iki apa ora rugi? Menurut pendapat seorang Elisa, ngopo kok koperasi ulang tahun ndadak wayangan sing akhire ngetokke dhuwit? Loh, justru berarti nek koperasi kuwi iso wayangan, berarti anggotane kabeh sejahtera, berarti berhasil, berarti ki kabeh iso nglumpukno dhuwit nganti iso nggo nanggap wayang, berarti apik kooperasine. Oh iya, ngono. Iso nggo bukti, yeah. dienggo kanca-kanca, dienggo sing nonton di rumah, ada yang via streaming, ada yang via TV, ada juga TV channel Sakti TV. Sakti TV ya, betul. yang nonton di rumah. Nah iki nek sing do pengen usaha tani, kira-kira isih butuhno duit biar kebantu usaha taninya. Nah, bisa gabung jadi anggota koperasi gitu. Mula menawi lebih jelasnya ngene. Ngopo kok KUD Sukomaju ki wayangan dalam rangka ulang tahun yang ke-50 ulang tahun Mas.
Mergo ini adalah donoroso. Sodakoe Koperasi Sukamaju marang warga masyarakat. Tegese iki sing entuk untung, entuk rejeki ora mung senimane dalang sinden karo penabuh, ning nun sewu tukang tenda karo tukang sound system, uga sing kepareng dodol-dodol ana njaba kae keparengan laris mergo saka koperasi lewayangan kaya ngono kuwi. Durung sing parkir ning njaba. Modale mung rumput Jepang karo Dream didekne. Keintuke atusan juta lho pirang-pirang lho. Mergo akhire menehi lantan rejeki marang piyai akeh, otomatis sing ndongake ya akeh kanggo koperasi KUD Sukamaju supaya lebih hebat sejahtera jaya sepanjang masa. KUD Sukamaju. Ini kelihatannya penontonnya cuma segini, tapi di sana ada layar, belakangnya lagi masih ada penonton, menggok ke sana masih ada penonton, Pak. Soalnya aku melaku sana itu. Dari jalan paling ujung sana aku jalan kaki saking banyaknya. Kamu genter kayak mau ya? Iya. Jalan kaki dari sana banyak sekali pedagang-pedagangnya akeh banget. Tokono tekan kene penonton juga banyak luar biasa. Oh, kaya ngono kuwi. Mula sampe lek teko aja bengi-bengi. Karepe. Dadak miyake penonton rekoso ta dadakan ora. Aku sengaja kok kan ben aku ikut mempromosikan UKM yang jualan. Dadi Mbak niki foto ning nggon tahu Kentucky sik. Ya aku mandeg foto tahu Kentucky geserne. Mbak foto niki cilok, siap foto nggon cilok. Nah, bayaranku panganan-panganan itu. Oh iya. Pinter ora iya. Memang strategiku. Luar biasa. Sedaya para warga masyarakat wis ngenteni karo sampeyan tenan, Mbak. Wah, lan aku sempat mengamati jenengan niku piyai yang sangat luar biasa. Mergo ngene, terutama fisik dan juga totalitas jenengan untuk bekerja. Sampean awan kuwi ya tanggapan bengi tanggapan monggo bendina ngono kuwi terus tanpa ada capeknya, penuh dengan semangat dan tetap cerdas. Kuwi sing aku nggumun. Waduh, sajane tuh bisa senengnya tuh sebenarnya dapat energi tuh dari masyarakat. Jadi antusiasme masyarakat kok iso ya sakmene okehe. Iki do tertib kayak nonton wayang kayak melek sewengi nutuk. Melek sewengi nutuk, prihatin. Nggak mosok ngene iki aku arep lemes-lemes, arep males-males yo nggak bisa, wis direwangi doh kono doh kene, direwangi ngampiri kancane numpak ontel, ada yang jalan kaki jauh nganggo senter, ada yang banyak banget lah jauh-jauh pokoknya. Nah, mula saka kehebatane sampean iki mau aku karo ning perjalanan rene iki gawe pangkur. Pangkur iki sandi asmane sampean. Dekane. Tenan. Dadi yen diwaca mudhun kuwi Elisa Or. Teko kono tok. Mergo pangkur lek mung teko semono, gitu. Oh, enggak apa-apa, enggak apa-apa. Or itu udah ada. Apa ki hurufe ngarep ki jenengmu kabeh? ELISHA Ur. Ur. Oh ya, oke. Iki tak palarke, ya toh, dipalarke. Bar kuwi terus engko dibajutkeun dangdut pangkur senembang bareng-bareng menghormati seorang Elisa yang sangat nyaman bersama Madangkara. Wah, matur nuwun nggih. Endah edining budaya lelewane kewestur mila ngoni ingaran sang bintang tamu senadyan dudu wong Jawa hari ratri angrenggani panggung ayu wasis lan prasaja ora lali bekti Gusti Elisa Or karo kalas.
pestur milangoni ing ngaran sang bintang tamu senadyan tutu wong Jawa hari ratri anggregani panggung ayu wasis lan prasaja ora lali bekti Gusti none Elisa. Ya ampun, Bang. Madang karo matur sembah nuwun. Aduh, aku speechless. Lho, kaya ngono kuwi. Iya, aku. Spesial tenan nek bojoku ora tak gekne lagu lho. Iki piye ya, Bu? Kok dibikinin lagu kayak gini aku terhanyu, Bu. Terenyuh aku jujur. Jujur. Elisa. Aduh. Ibu. Aduh Elisa, Gak berdaya. aku tak berdaya. Benar-benar sebenarnya Mas Cahyokun tadi itu sama kamu sayang banget. Bukan sayang karena nafsu, tapi sayang karena mengasihi kamu sebagai seorang adik yang cerdas dan juga partner kerja yang luar biasa dengan Madangkara. Matur sembah nuwun Ibu. Ya ampun. Tapi mohon maaf bener aku hari ini sebenarnya sakit. Aku ingin izin tidak datang untuk pertunjukan, tapi sama Mas Cahyo dipaksa. Bu, kamu tetap harus duduk di panggung walaupun tidak menyuara apapun. Ibu, kehadiran Ibu itu yang paling penting untuk Madangkara karena itu pilar besarnya Madangkara. Iya, pancen kudu tak tunggoni, yen bojoku ora tak tunggoni kok ora iso tekan ngomah. Mengko ketut kowe ning Jogja. Bu Kesi. Dalem. Yen radang tenggorokan rasa seru-seru lho ngendika. Ya Allah. Boten. Jadi begini, saya ingin mengklarifikasi dan meluruskan banyak penggemar YouTube yang istilahnya memberi penghakiman yang jelek kepada kita. Kan kadang-kadang ngeten, kok wayangan udah disuguhi tukaran antara suami dan istri. Jangan cemburu Bu Kesi sama Elisa. Elisa itu cuman bercanda biar gayeng. Padahal saya itu nggak cemburu. Saya itu di sini juga menghibur penjenengan semua. Kalau nggak percaya, saya dan Elisa masih selalu baik. Ya toh El? Ya, Kita nggak pernah bermusuhan. Share. Selalu kita membicarakan. Jadi biar tentang YouTuber budaya itu tahu bahwa kita itu sebenarnya cuman menghibur ya, saja. cuman penonton drama. Tapi dene upama tenanan kowe dipek bojoku, aku ya ora apa-apa. Ikhlas tak omongi El, aku ikhlas. Bab apa? Aku ngrumangsani saya tuwa. Gek ngerti ya aku saiki ya wis gampang watuk, tenagaku iku ringkeh. Aku Ibu tuh ngasih ngladeni Mas Cahyokun tadi gek piyayine jek enom. Kualahan El, ya mungkin aku perlu njaluk tulung awakmu. Sekali waktu kowe teko ning Jaten Karanganyar, Bu Kesi kula bantu jenengan ndamelke teh Pak Yoyo. Oh, aku dengan senang hati. Lah Elisa aja kok gawe teh to, Bu. Dan apa? Pripun? Susu.
Nggih. Nggih ngono kuwi. Nggih, ngapunten, Begitulah kenyataannya. nggih. Ibu terima kasih, semoga cepat sehat. Nggih ngaten nggih penonton kula niku enggak kok apa gatel gitu sama padalang gitu enggak. Gatel. Iya, iya. Iya maksudku itu. Enggak kok. Omongane gitu. medeni Lisa kira. El, Apa? gatel. Gatel. Bukan gatel. Kuwi wong Iya, gerok ya omongan rena-rena malah kuwi. Mbok ki nyebut astagfirullahaladzim malah omong sing ora-ora Astagfirullah. Bukesi. Jadi begini Pak Yoyo, kula nggih badhe meluruskan kadang-kadang penonton YouTube itu kalau menghakimi seniman itu menyakitkan di hati. Padahal yang paling tahu keseharian suami saya adalah saya sendiri. Loh. Jadi aku ngerti kesedinane bojoku. Nah. Nge-SMS sinden wae ra tahu ya tak kongkon. Pak tulung sinden-sinden mugi SMS-en kabarno ben kesanmu ki ora sombong. Dadi bojoku kuwi lagi yalah paling urung ana sesasi gelem nge-SMS sinden-sinden. Iya, Termasuk sebenarnya ngechat pemalu. awakmu iku ngejak tanggapan lagi-lagi wae. Iya. Kuwi karena izine Bu Kesi. Oh ibu memberikan izin? Wedi karo wong wedok wedi El. Oh gitu. Tenan. Kowe ora ngerti to Mbak Lisa. Angger aku karo Bukesi mlebu kamarno, aku nyembah sik. Rumangsane Kan aku lampah dodok luwih nggih, ngaten Oh iki. nyembah sik. Dok, Bu. Hmm. Wis ning jero urung, wis. Ah nyembah lagu dodok, heeh. Ngono kuwi. Niku nggih. Akhirnya aku yang berangkang rono to. Akhirnya pada berangkange baru gitu. Berangkat kabeh. Nggih, jadi sekali lagi saya mohon dengan sangat kepada pemirsa dan juga YouTuber dimanapun berada, bijaklah untuk menilai dan melihat bagaimana penampilan seniman, karena sebenarnya penjenengan tidak tahu persis apa yang terjadi, kecuali kalau penjenengan datang langsung ke lokasi wayangan ini, pasti akan tahu kenyataan. Iya enggak, El? Iya betul. Bu Kesi sing paling paham keseharianku iki piye Bu? Ora tau to aku. Ngono Bu. Ngeceti apa WA sinden lagi keri-keri iki to. Iya. Lho, aku ora tau to aneh-aneh kapan aku jarak wong wedok liya lek nek Bu Kesi. Ora tau, Mbak. Enggak. Kuwi ora. Cuman kemarin pas ulang tahun aku video call ditompo sih, cuman itu tok ya Bu. Heeh. Iya. Ya pancen jane ngene lho El. Mas Yoyo iku ning omah ngene Bu, aku arep ulang tahun mbok kado apa to Bu sing spesial. Aku sampai kebingungan mau ngado apa. Kayaknya ini kalau yang nelpon Elisa, dia pasti akan bahagia banget. Makanya awakmu tak kode El, nanti Pak Yoyo jam 12 ulang tahun. Tolong kamu menelpon dia supaya dia bahagia, punya semangat dan spirit untuk kerja. Sik, Bu Kesi. Dadi iki Dalem. sing ngongkon sampean to, Kak? Iya. Ora saka karepe Elisa dhewe no. Ora. Aduh, aku tiwas GR. Wah, wis. Ibu yang minta pokoknya jam 12 ya El, jam 12 nanti kami ada acara buat Bapak Yoyo. Nanti tolong di video call lah. Aku limbuan dulu. Masuk selesai limbuan baru aku langsung video call Bapak Yoyo itu atas perintah Ibu Ratu. Wah. Ibu Ratu kidul dalan. Iya. Jadi kemau namu ge gojekan semoto nggih. Nggih. Nyuwun pangapunten dumateng bapak-bapak saking KUD Pak Karsono, ndelalah kok nggih Bu Kesi menika pas radang tenggorokan. Mila nyuwun pangapunten. Namun tidak mengurangi semangat kula, semangatipun Mbak Elisa lan kanca-kanca Madangkara sedaya tetap berusaha semaksimal mungkin menghaturkan hiburan yang baik untuk panjenengan sedaya. Lah ngono kuwi. Luar biasa. Aku senang udah baru 2 hari yang lalu saya juga dari Ponorogo juga nggak jauh dari sini. Ini udah kembali lagi ke sini. Senang bisa sowan. Ini desa apa berarti namanya ya? Serangan. Serangan ya. Oh iya, desa Serangan. Nggih, mbok menawi besok ada Merti Dusun lagi. Desa Serangan kayak nanggap Pak Cahyo pun tadi nanti bisa. Bintang tamu tuh nggak harus aku loh Pak Cahyo. Saya itu jadi bintang tamu karena dalang yang memunculkan. Jadi dulu Pak Seno itu udah ini saya juga kehabisan bintang tamu, nggak ada bintang tamu. Bintang tamunya sinden saya sendiri kayak gitu. Jadi wah ini Madangkara kan juga bisa punya sinden-sinden yang menjadi tokoh. Ada Umi Hafifah, ada Birgita, ada Ibu Kesi, ada Mbak Lia, ada Mbak Tuti. Bisa dijadikan bintang tamu dan diberikan tanggung jawab sebagai bintang tamu. Oh iya. Ojo. Nah iya, ya engko gampang lek pamane nek piyai nanggap pamane hari jadi Ponorogo no. Nah. Padalang mangke paketane sak bintang tamu. Nggih, sinten Padalang? Tutik ngono. Lek gelem ya ora apa-apa ngono kuwi nggih. Ya. Nggih. Bintang tamu harian. Sing jenenge bintang tamu itu yang menghakimi bukan dalang, Mbak. Nggih.
namun yang ngersake sing nanggap. Oh, ngaten. Kalau ya? saya itu bebas sama siapa saja. Kalian nggih. jenengan yo seneng, karo liyane jenengan tetep semangat, ngoten niku. Ning luwih seneng yen karo jenengan, ngoten niku. Sudah ada chemistry ngono lho. Iya. Ya tak koke pantun. Ana dalang ada banyu. Apa? Pak Dalang, aku selalu ngefan Padiamio. Oh iya. Kamu tak tonton terus loh, setiap aku neng mobil aku ndelok wayangan Pak Yoyo gitu loh. Dan inspirasinya masuk sini. Iya, terima Soalnya kasih. jenengan kalau bikin lakon itu hebat-hebat. Ya, Mergo, jadi aku selalu ngefan padamu. Mongko lakonku dhewe jane ora jelas asine ya. Lelakon ya, lelakon. Bukan lakon wayang. Ki lho Mbak ana pamundhut. Napa? Nah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampeyan maca iki apik lek sampeyan. Kula ya. Ya ngurang-ngurangi gawe aku ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apik ta. Sugeng dalu bucange meyo iko saking pepunden kula ugi rawuh Bapak Haji Suryanto ingkang kagungan kolam renang Tirtojaya Ponorogo. Nyuwun lelagon setunggal podang kuning kalih lali janjine 3 caping gunung jengglengane. Jenggleng. Oh Aja iya. tambahi dhewe to sak ora. Lah tadi pakai nih semua. Lelagon meneko kagem bolo-bolo pingpong. Bolo pingpong. Bopo Haji Suryanto insyaallah tanggal 28 Juli 2023 Tirtojaya ugi badhe wayangan. Oh, badhe wayangan 28 Juli lur bolo-bolo. Bintang tamune Gareng Pacitan. Ugi dimeriahkan saking Sinden Jawa Timur dan Sinden Jawa Tengah. Matur suwun. Lagune wis mau. Sampun wonten 3 setunggal podang kuninge, loro lali janjine, 3 caping gunung sajengglengane. Oh iya. Sing ndi sing mandhisike? Ya caping gunung dulu yang dawa dhewe. Oh iya, dawa dhewe. Senengamu sing dawa ya, Sa? Ya dawa, cilik ra apa-apa, penting dawa. Iya. Monggo janjane ora dawa jane. Cilik. Ayo, Ya, ini dibawani sajengglengane. Bawanono dhewe, jengglengen dhewe. Ngono dhewe. Enggak ada partner ya ini hari. Ada, nek kersa kalih Ki Sarmadi Sabda Utama. Ki Sarmadi Sabda Beton, Mbak. Utama. Beton, Mbak. Ayo tak bedok menyang dua. Wis Sarmini. Sarmadi ageng ngene lho. Saya ageng, Pak. Kok bahaya Pak nek sing ageng, Pak. Nanti kalau jengleng sindene mumbul kabeh piye? Ora. Jawab. Ya lek ageng asline malah cilik kuwi ora. Ki Samadi. Nggih. Panjenengan saged jengleng kula kalih kula mboten? Mboten. Saged nggih. Ya kene. Ayo. Ye, monggo Ki Samadi. Bareng jejer ngono ketok les serasi lho Pak Sarmadi ya. Gimana? Kula gale Pak Sarmadi. Jenengan kaya Sri Huning. Iya. Pak Sarmadi kaya Serigala. Ngapunten nggih. Guyon ngeten iki ora. Kula tadi mau milih Pak Sarmadi itu bekewu. Soalnya jarang ketemu kan. Kerepe Sulomo. Dadi aku milih sing Beliau itu multi talenta. Multi talent nggih Pak kula. Dalang Pak Sarmadi ki dalang, Dalang, guru SMK 8, SMKI. Nggih, terus ugi dados seniman, penggirong nggih, ugi dados pelawak wonten channel Jawa. Nyenengan sak mirsani channel Jawa enten tokoh Semar niku. Oh, ini Semarnya. Nggih, Semare niku. Oh iya, bakongnya jenengan ya. Sarmadi Pak Kaputen derek gulang tepang Geladiwano. Napa? Gulang tepang Geladiwano. Tepang. Kowe arep didugang karo ditepang. Oh. Pokoke niki Kenalan ngoten. Kenalan kalih belajar golek duit. Nggih.
Niki nyuwun pamberkahanipun panjenengan kapures saged jenggleng caping guna. Si kena gayeng iki wis ta, yakin lah. Panjenengan badhe nyendikani napa kersa napa mboten? Mampu wae. Nek kula pandang-pandang nggih mampu. Oke. Nggih. Siap? Siap. Oke. Sing jenggleng sapa berarti? Panjenenganipun. Wis muga-muga herniane ra kumat. Nek kumat mak kerupyuk ngono ya, ayo. Mangke gentosan mboten napa-napa. Menawi kuli sek kuli. Kula yang nembang panjenengan jenggleng, kalau panjenengan nembang kula yang jenggleng. Oke. Jangan pengen jenggleng sih apa nembang sih? Nek lanang nggih jenggleng sik. Oh, jenggleng sih. Wah, bener ngene iki lho wong lanang mesti nggo dadi pengarit nggih Pak. Nggih, pengarep. Pengarit. Pengarep. Ah iya Mas, jan piyayi le demes, jarike jan kaya rock. Pancen lek dagelane pancen diklerok-klerokne. Iya, wis. Madhep ngisor to asem. Kuwi lho, garudane iki lho Itu guwalik, Pak. Masa? Aku mbok dudu wong Jawa ya ngerti jare. Jenenge manuk kuwi. Nah. Oh, burung. Ah kuwi lho. Iya kan. Manuk ki sayape ku mengadek gini, enggak medun. Apeke mengadek ya itu kok manuke mudun. Oh iya. Didekne dijamoni apa piye ngono? Iki lagi adem medun, kena es panas munggah. Kok iso malek dhewe ya. Kayak gini itu nah. Angger cedak jenengan kok munggah. Nganti ra munggah awas lho. Ya Mbak, sampean sing nembang Mas Armadi sing jenggleng. Alon-alon mal Mas Armadi. Kene ado rumah sakit lho, alon-alon. Ayo. Santai. Saben bengi nyawa Mbak Lia wis mas-mas. Hati-hati lho. Sampeyan dapuke penggirong Duantarja lho. Wambles bumi bablas. Golek sing kene lho, sing rada baka. Sing mriki aku kesana Pak. Nah. Sampeyan rada ado lho Mbak melu nyemplung engko ora. Aku wedine kok dek aku ping gitu. Golek sing Dites to. mlaku-mlaku. Iya. Jengglengane mantep. Oh iya. Nggih. Mantep. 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 Kerupyuk. Mantep. Manukku sing medun mau wis tak unggahke. Mas Armadi. Dan Apa bedane manuk karo kucing? ampun to kobong lho. Ora. Tak unggahke terus tak inger. Lah iki minyer rene. Yen memacang atos nggih. Empuk, Mbak. Nek iki empuk iki iso nyeblok tenan iki kok. Lah nggon, Mbak. Sing atos, Mbak. Anggo bantal anu. Mengkaro janur kone Hot! Jas tenan. Iki upama lho Mas Armadi. Pripun? Oh sik to. Bareng njenggleng pindho gleleng ora. Lho gleleng kok iso ya mantep. Bareng kuat pindho gleleng kowe. Ayo. Suatu saat pamane piyai kene ngono nanggap kula pamane nggih. Terus ngersakake kula nyuwun bintang tamune Mas Ki Sarmadi ngono. Mboten mungkin. Sebabe? Mboten mungkin. Lah kok ora mungkin? Elek.
Aja merendahkan diri sendiri. Iya, saya menilai masyarakat. Ah. Nggih. Niki panjenengan sing jenggleng napa sing nembang saniki? Nembang. Apa kuat ping 3 jenggleng? Kuat. Sewengi njengleng terus kuat oleh kalih jenengan kula. Cilik. Kuat apa kuwi sing suwe prologe aku ya. Bareng nek lakon ya dilu deh. Cobi Pak, panjenengan suantene panjenengan masyarakat tahu ngaten lho. Jenengan ngumpul nggih? Kula mumpul. Sing dhuwur. Oke. Nek nganti perlu nganti temasang teng mriko. Nggih. Kembang wae weton gunung Polahku gimana? pola Cocok mboten? cocok. Cocok ya. Cilike kaya udet, Pak. Kaya udet. Udet. Ting pletik ngono. Ayo. Keri tapi. Lah Mbak Elisa kaya udet sampean wetenge njaluk disudet. Ayo, jos iki. Pecinta. Kalah. Ben dadi bintang tamu ya Pak ya. Salah. Piye? Ngene lho ndodok sithik. Cocok. Mundur. Masuk Pak Cahyo. Masuk mandul weteng, Mbak. Weteng mandul. Jan Mas Armadi. Kok padarane gede meni sini apa lho? Loh, gajah. Loh, pengen telalene to pripun? Alhamdulillah biasanya lali lho Mbak. Ini setelan biasanya lali. Lali. Bolak-balik ku wobong ora aku yen ora. Panas udan. Yo parian dong sih. Ayo Mbak Lia, aja main guyu ya Mbak Rosarmati. Seneng banget nih Mbak Lia sing paling seneng. Suka maju. Beli baju di Surabaya. KUD suka maju. Semoga semakin jaya. Allahumma amin. Suarane Mbak Tatin apik ternyata. Kok Mbak Tatin? Apa? Mbak Lia lho, Oh, Mbak Mbak Lia. Lia Sundari. Ya mirip sih. Kok geding aku jare. Awak. Piye? Rembok kau. Iki rembok apa bacane? apa? Melu rembok ora. Oh, malah pergi. Ya Mbak Tuti. Mbak Tuti, ya. Wah, iki. Ayo. Tadi itu. Bengi iki jan ketok pamore metu tenan. Awan-awan aku weruh banci. Walah. Kuwi karahinan kuwi. Letetek ning ndi sih kok weruh. Aku mau mlaku-mlaku roh banci. Mas Dar nanti ya Mas Dar. Sabar ya Mas Dar. Udah gak betah Mas Darnya. Warga desa Serengan. Serang. Serang. Nah.
meleset saithik. Iya. Warga desa Serangan. Serangan. Warga desa Serangan, mugi-mugi semua banyak rezeki. Allahumma Ibu, gimana? Enggak, skip. Enggak. Oh iya. Skip. Bir kita Nonton tinju. waduh, Mbok nonton wayang ayo malah. tontonane bir kita iki. Ya ben rada beda to Pak Dalang. Oh iya. Nonton tinju. Bar kuwi nonton Sing enek ceritane. aku melu. Alah. Ora pareng no ora. Nonton tinju terus piye? Mas Dar, tintingane Mas Dar. Berani mulai Pak? Nonton tinju karo mangan timun. Anggota suka maju, muga guyub rukun. Allahumma amin. Sak munggah ya. Mumpung sik sore munggah pindho. Munggah pindho ning manoke ning ngisor. Ning sore tak tulehke. Tulene tetep lemes. Nek ra suwe. Suwe prologe. Yo. Iya. Pinang. Ya nang. Nah iki sing senengane ceritane. Dawa-dawa diketoki. Aduh. Sakit ora. Apa to kuwi? Kacang maksudnya mesti. Pak Larsono suka berbagi. Salah. Dudu Larso ya. Ya sinten? Pak Karsono. Oh, Karsono. Nggih, Mas Teh. Oh. Tipu, Pak. Eh? Lah kan kasandinge L. Ya ora kena ngono kuwi. Ayu-ayu budeg bae kuwi. Nah, nggih ngoten berarti diambali meneh nggih, Pak. Ambaline. Pindho biasane. Ya. Budek ning penak. Misale dawa. Dawa. Kula kami Larsonen kok, Pak. Hah? Kami Larsonen. Lah iya to. Dawa-dawa diketoki. Pak Karsono suka berbagi. Allahumma amin. Berbagi apa no? Berbagi saweran. Apa diparingi? Rezeki, berbagi rezeki. Oh iya. Ayo coba. Mimi mintuno. Ayo ki. Wanda Amara. Mbak Wanda. Ngombe ciu. Wah, ojo dah. Ngopeh putus ngombe ciu ora kena ora. Mula saya cilik. Ah iya. Akehan ciu. Terus kecemplung sumur. Oh iya mendem kok. Sakake. Kau de suka maju. Heeh. Mugi tambah makmur. Di bedhe penonton lho, makmur. Ning aja nganti KOD suka maju cemplung sumur, aja ngono lho ya. Tambah makmur. Ayo. Ayo Ayo. Mangan sego. Mangan sego. Sekarang ya cah sakmene sego-segonen ya. Semego. Semego. Semego kowe iki, Sing apik ya, ya. Nggih. Mergo iki di streaming ya. Nggih. Tarian sing apik mergo wis mahasiswi kan kudu cerdas. Nggih. Terus suarane kudu cetha. Nggih. Mergo dimirengne piyayi akeh ya ta. Nggih. Nganti kleru kan aku melu isin. Nggih. Ya. Piye akeh iki nek krungu suaramu nek ora krungu sing cetha gelo. Mergo kan. Ora umum ya. Mangan sego Mangan sego. ning jero perahu.
Kuwi nang endi kuwi iso mangan sego ning jero prau? Tengah laut ya. Sik. Mangan sego. Ora nek varian